Nun sewu dumateng para sepuh lan bini sepuh para pepunden para bini sepuh haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepayoning kautamen kula minangka juru laku kanthi atur sugeng siang sugeng rawuh Rahayu. Puji konjuk ing ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Gusti Kang Akarya Jagat sak lumahing bumi lan sak kurping langit Kang Maha Tresna Welas lan Asih. Kula lan panjenengan sedaya kala wau karo yoro-yo rawuh kanthi lega-leganing manah ing papan pepundhen Patirtan Jalatundha punika inggih ing pengajap ing pangesti setunggal nyuwun dipangestu dumateng para leluhur kang bangkoni ing Patirtan Jalatundha punika ing sabibare gelaran adicara punika sedaya para kadang badhe sesuci sesiram jiwa kelawan raga ing saklebeting Patirtan Jalatundha punika ingkang ngongko kalih ngabekti lan manembah tumrap marang kaluhuran uga tumrap marang kasucian rinenggo suminaring surya kanthi resik ing wardaya dumawah ing saptawara pancawara tai dinten pitu pekenan gangsal lenggah ing dinten Minggu utawi radite pasarnipun legi mawa werdi dinten radite punika mawa werdi lampahing surya utawi srengenge lan pasarnipun legi mawa werdi lawung lan bawera uga dumawah ing wuku marakeh padhewanipun Bathara Sarenggana ingkang nglimputi dinten itu pekenan gangsal kalawau sumangga para sepuh lan bini sepuh para kadang kakung miwa putri kita wiwiti hadicara punika kanthi lenggah satata nglermaken ubaling pancandriya lahir tuwin pancandriya batin
namung ngener mindeng madyaning guwalaya utawi ekonolo. Mindeng madyaning guwalaya punika kagem para kadang kakung liripun ngematakan daya gegeteripun jejantun lan kagem para kadang wanudya ngematakan poing raos manah. Semoga kita wiwiti kanthi sesanti utawi dedonga dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung ngeningaken cipta mulai. Hengsona hamiwiti kanthi nyebut asmane Sang Gesang Sejati. Arasa tumindak mindeng madyaning guwalaya utawi ekonolo. Ing pangajap nyuwun eti pangestu dumateng para kepunden kang bangkon ing Patirtan Jalatundha. Murih saged kasembadan kanthi tumata lan taliti datang tumpang suh. Pur sengsari rawu sigro lumaris sariro kang winadi weruh ngakoso kang wus jumeneng cahya kang tiyo yakti dadya cahya titi sing warih winadi ning ware sinung rasa sawiji saka dayane kang nitahake dadya sasana dayane rasa kang handayani binuka saya wos pinurwaka ing kawi wijiling kawro budi mahanani binuka purwakane tumekane wasanane pranyata sagung kahanan tartamtu hamawa purwaka lan uga hamawa wasana binukane karana sarira kang sinung daya luhur sayekti cahyaning warie dadya sesotyaning sarira kang manunggal kelawan jatine warih satuhu kawro budi bisa manunggal mring jagat ageng lan jagat alit mure saged kasembadan kanthi tumata lan taliti datan tumpang suh. Sona hamiwiti kanthi nyebut asmane Sang Hyang Zat. Wana caraka Dhatasawala padha jayanya moga patane. Ngata bagama nyaya jadhapa lawa satadha karajama. Doyoning carakan Jawa hambuka
warono aling-aling kae papan pepunden patir tan jolo tundo hingsun nitahake cahyo rasa karso dumadi titi sing sarira wandya laksana panitia dawing jagat yekti nyawiji marmani gantiya binipa kul ngakoso Insona hamiwiti ganti hanya buta asmani sang kesang zat Insun hamurwakani sekat ingkang samyo dungati Lan insun hanya mati meringkahanan kabeh Yento ha wujud siro yohopo bay Kang hatagas insun haning siro Aning sirawu sang limputi sekali ring dumadi miraya dumadi kahanan kabeh. Bang sejatine datang nuhono loro. Datang nuhono telu. Ya mung sawiji hingsun sejati. Mula to yen pranyata sira saged amirsani. Saketang raosno marang hingsun mung mergo sirawu saged wawan rasa ning jeneng hingsun ya hingsun ya sira satu pirna suarane hingsun kang satu mung mergo sirahana krasa cetha Iya hono krasa cetaning blegerira Mula suaraning sun ya suaranira Hai wayak ti sira kagungan rasa mamang Hai wayak ti adar pirasa was Nanging ngamung sayek ti sira wajib padang cahya ningsun Pirsa mringkono lan kene miarsa apa bae ing kahanan kabeh anggondo sarining rasa nira pribadi angrasa sekabehing doyaning sun yaiku kang satu husuaraning sun sejati kang rinubung mring suaraning rijal sayuta kang tansah anggupel mring kuwandanira ya ing kono hingsun hono Kumabiyaring sorot ingsun ya kumabiyaring sorot ira Padanging cahya ningsun ya padanging cahya ira Daya pono ningsun ya daya pono ira Marmani hingsun sinebat Yuang ek Ko jati satu hu Datan roang hamung sijitil Kang jumeneng kelawan pribadi ning kahanan kabeh Yiku kang satu hu pribadi ne janmo kang luhur Ing rasanipun Bedo kelawan tumitah sanes Yakti lan satu huyento janmo satu galeng tumita Kangsa ketang rasa mring rasa ningsun Kang ugo saged kersa mring sejati ningsun
Kang hamengkon jagat kumelar, kang hangebaki sekabing suasana, kang jembar lan omber, sarta kang kumelip kabeh. Hayo sira mung keprana mring prananing sun, nanging yoga wajib amesu mring sariraning sun kang saged adamel pananira kang sarwi gampil caranira tumindak kelawan sayep pikagem nuju bali ning adayaning sun rinacut samyo kebiaring sun bebarengan tingali rosa ketan nembu sekabing biso lan panguasan sun kabeh kinaryo lakune bener wis sarwa tumata lan katon cetha. Sunaha miwiti ganti hanya putas manisang besang zat jinggolan setos awujud manderaning bawono yo sekaring kaluhuran nanging yo sekaring keagungan iku para janmo kersa sira tansah pengawak raja datang tumomo ing rudha paripeksa datang tumomo ing sambiwala datang tumomo ing karupa samanca namung satu Hutrisno marang bumi kang wis Jawa. Bumi kang wis Jawa. Uriping carakan Jawa. Uriping basa Jawa. Uriping sastra Jawa. Pranyoto sirawu samyo Jawa Jaya Wijaya Rahayu mulyaning jagat kang wis Jawa.
pamilitikan pihak kota semasang pesan ngawarui dulur papat lan kalimo pancer kuloran panjenengan mustowo kakang kawah kang ana ing gunung-gunung lan bungkus kang ana ing godhong-godhong getih kang ana ing wit-witan adyari-ari kang ana ing samudra lan puser kang ana ing alam kabeh yo rawuh nderek hanyek seni gelaran manembah lan mati ngabekti ing wanci raina punika Yunusuna hami witi kanti hanya but asmani sang kesangsa. Yuang eko jati. Yuang apakas puro. Kanti lumantar. Yuang sasong ko jati. Kahlominong ko julaki. Caos pakurmat lan pangabekti dumateng kaki bumi nyai bumi kaki danyang nyai danyang cikal bakal kang bakali kerajaan agung kadiri singosari gajahyana sumapel kanjuruan mojopahit lan mataram ingkang sampun kersa rawuh nderek hanyep seni kelaran adicara punika kula caosi pakurmat Sekar Arum Gondo Arum inggih Gondo inggih rasa uga Surahayu Pisanghayu nyuwunipun pangestu mres sedaya ingkang anyeng kuyung gelaran adicara punika tansah pinaringan Bagas kasarasan tansah pinaringan ayem lan tentrem uga kang sarangenipun pados pangupa uga uga caos pakurmat dumateng para sumara bumi lembut tumitaing Gusti kang murbeng dumati ingkang tansah ndederek kang limputi jiwa kelawan raga kula lan panjenengan sedaya inggih kula caosi dedaharan saunjukan Sekar Arum Gondo Arum Gondo Gondoroso mrih sang pancer tansah pinaringan ayem lan tentrem saketo jagat raya tansah kawengku ing paraharjan jagat raya tansah kawengku ing kamulyan jagat raya tansah kawengku ing kanikmatan jagat raya tansah kawengku ing kasucian sirna sekabeng rubeda sirna sekabeng sambi kolo sirna sekabeng piolo sirna sekabeng laku citra dur angkoro cinelakno ayem tentrem guyub rukun rahayu basuki widodo Thank you.
Loremung tias sabet atana wadang tumrapang kilang pamarsudi nuju datang kaluhuran jagat ingsun hamengkasi kanthi hanyebut asmane sang gesang zat murid tumindak ingsun saged kasembadan lan murakabi ing sedayanipun. Rahayu. Monggo kita sedaya manembah dumateng Gusti ingkang murbe amiseso Yuwang Ismaya, Yuwang Semar, Yuwang Sabdo Palon ingkang momong ing negari Nuswantara punika supados kita sedaya angsal nugraha ingkang sae. Sak derengipun kita sedaya semedi, monggo kita sedaya maos mantra Satya Brata. Monggo Bu Asih. Mantra Satya Brata. Yeah.
Sembah sungkeming sun kunjuk ingarso poro juang jagat buono langgeng. Kaniro manembah mring para juang ingsun miwiti kanthi resing sukmo icalno samubarang kang awon pangestuning para juang jagat buwana langgeng. Monggo kita sedaya maos mantra sesinggahan ping sepindah mawon. Monggo Bu Asih. Sit down.
Oh.
wilayeng mrayogani Rama nembah mring para juang. Ingsun mungkasi kati sukmo ingkang suci. Pangestuning para juang jagat buwana langkung. Sebah sugeng ingsun kunjuk ing ngarsa para juang jagat buwana langkung. Semedi sareng-sareng manembah dumateng para juang sampun mantun matur nuwun rahayu rahayu rahayu.